izin kamkan tinggal gawe kerja ing Arcapada ya ing alas gede gedung wina. Hei pawongan keparat wis gawe kerja marang kaulaku.
Ya aku jempus damel derdah genyo dalam upati kamulyane jati diri awit saking punika sang begawat tapi tulungan panjenengan kasane lumetah dhateng kawulegan genyo gawe kesah rajane jin ya mau sang pangeran omongan dadi panjamu bakal kasegadan sataniko jin setan barangan ya sang ratu ning jin kataman aji maulidi sang Turonggo sang lelaki ya kang aran singgah Kiai Capit hasil kasebadan anggoni bangun koma Aden Sego radio dusun Nabil ing Saigos Spriki radio tinggalan mas para warga seneng-seneng jejak dibanding salawase dino pitung sekian silang pangeran radio kecil dusun Nabi aku pamer Turonggo manunggal
kerajaan Dusunan Capi Kidul Srumbung Kabupaten Magelang. Rojak dewa
Aku